adus krana katene ngedusi mayit. Wal istisqa lan sembahyang lan adus krana salat istisqa, salat njaluk udan. Jadi kanggone wong sing katene salat istisqa niku sunnah adus nggih. Ai tolab busukya tegese njaluk siraman minallahi taala saking Allah Gusti Allah taala. Wal khusufulan adus krana lil qamari kaduwe rembulan. Wal khusufulan adus krana li syamsi kaduwe srengenge. Dadi katene apa sembayang krana srengenge utawa bulan kita disunatkan untuk mandi. Lo kapan mulai mandinya? Ya mulai berubahnya matahari atau berubahnya rembulan. Mulai graono iku disunat kita untuk mandi. Nggih. Lho. Entek ya wis boleh. Jarene wong Jawa biyen wis waras. Wis gak diuntal buta wisan. Graono anu bulane. Jare lek napa graono biyen bulane dipangan buta, nggih. Nah, jadi mulai dipangan buta niku wis sunah wis adus. Nah, engko entek ya sampai waras. Wal huslulan adus min ajli huslil mayiti saking arae ngedusi mayit. Musliman iku muslim kana apa si mayit au kafiron utawa kafir. Sing nomor selanjutnya adus sunnah sing disunnahno nggih niku adus krana katene ngedusi mayit. Nggih. Adus krana ngedusi mayit. Baik mayit niku muslim utawa ghairul muslim. Nggih. Wa ghuslul kafiri lan aduse wong kafir ida aslama nalikane mlebu Islam sapa sing kafir illam yajnub lamun ora junub sapa se kafir fi kufri ing dalem waktu kafire kafir aulam takhid utawa ora khid apa se kafir apa se al kafiratu wadon kang kafir wa illa lamun ora illam yajnub fi kufrihi aulam takhid wajaba mongko wajib apa al-huslu adus ba'dal islami ing dalem sause mlebu Islam fil asohi ing dalem miturut kaul asoh. Wakilalan dan ucapaken apa yaskutu gugur apa se wajibe adus ida aslama tekalane mlebu Islam sapa se kafir. Termasuk sunnah adus nggih niku wong kafir sing wis mlebu Islam. Jadi begitu mari maca syahadat utawa kate nggih durung maca syahadat kan durung Islam nggih. Begitu mari maca syahadat sunnah adus. Lek pancene waktu kafir iku mang gak dalam keadaan junub. Lek junub ya wajib adus junub paling nggih. Wakila miturut pendapat sing lemah nggih. Gugur wis kewajibane. Jadi gak boten sunnah adus malih wis nggih. Wal majnunu lan wong gendeng wal muhma alaihi lan wong kang ayanen ida afaqa tekalane waras sapa se majnun ambek muhma alaih walam yatahaqqaq lan ora dadi nyoto minhuma saking majnun lan muhma alaih apa inzalun metumani fa in tahaqqaqa mongko lamun nyoto minhuma saking apa se fa in tahaqqaqa mongko lamun nyoto minhuma saking karone majnun lan muhma ale apa inzalun metumani wajib mongko wajib apa al-huslu adus ala kullin ing atase saben-saben suci minhuma saking karone majnun lan muhma ale termasuk sunnah wajib ngeniku wong gendeng wong ayanen lek waras begitu waras
sunnah adus. Lek ancene waktu gendengi mang gak gak junub atau gak head lek wedok. Lek head ya malih wajib, nggih. Karena junubnya, karena headnya. Nggih. Wal huslulan adus inda iradatil ihram, narikane ngarepaken ihram, kate ihram termasuk sunnah mandi, nggih. Wala farqolan ora ana perbedaan fi hadzal husli ing dalem antarané iki adus baina balighin ing dalem antarané wong kang baligh wa ghairihi lan liyane baligh wala baina majnunin lan ora ing dalem antarané wong kang gendeng wa akilin lan wong kang duweni akal wala baina tahirin lan ing dalem antarané lan ora ing dalem antarané wong kang suci wa haidin lan wong kang haid. Dadi termasuk sunnah adus nalika katene ihram. Baik wong niku balik utawa gak balik tetep sunnah adus. Baik gendeng utawa gak gendeng. Baik dalam keadaan suci utawa wong haid tetep sunnah mandi. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa al muhrim wong kang ihram alma ing banyu tayammama mongko tayamu sapa sih muhrim. Jadi lek gak nemu banyu ya tayamum. Jadi katene ihram nggih, kok gak nemu banyu ya tayamum. Ya tayamum seperti tayamumnya biasa itu. Memang tayamum itu menjadi ganti daripada sesuci dengan air, baik itu wudu atau mandi. Cara tayamumnya satu. Ya satu tok. Apa? Ya membasuh wajah dan kedua tangan, itu tok. Walaupun mandi ya begitu, wudu pun juga begitu. Bukan berarti kalau mandi gulung-gulung, bukan begitu. Jadi orang punya hadas besar, kok nggak ada air atau nggak ada air atau ada air tapi tidak boleh terkena air kata yang ahlinya, dokter dan seterusnya. Nggak boleh ini kena air ya anggotanya. Kalau kena air sampai mati atau anggotanya bagaimana gitu, ya sudah. Lah ya apa kita dalam keadaan junub? Tayamum. Tayamumnya tidak seperti kuda yang mandi di debu itu gulung-gulung atau ayam itu, enggak. Ya tetap yang kita usap dalam tayamum itu cuma wajah dan kedua tangan pakai debu. Itu tok, ya. Rambut boten. Ya ngoten tok, wajah kali tangan pun. Batasnya podo. Ya seperti batasnya dalam wudu. Ya, telinga nggak usah, kaki nggak usah, tapi dengan niat, ya niatnya tayamum. Wal huslulan adus liudkhuli Makkah kaduwe krana mlebu Mekah li muhrimin kadhe wong kang ihram bi hajjin kelawan haji au umratin utawa umroh. Katene mlebu Mekah sunat adus, nggih. Jadi mlebu Mekah jadi sunat adus. Okay. Mbo kate ihram krana ate ihram haji atau ihram umroh. Nggih. Okay. Utawa karo-karo nih. Utawa karo yo ihram umroh ya umroh haji. Nggih. Jenenge hajine kok haji anu iku. Haji kiron. Itu haji kiron nggih. Nggih. Walil wukufi lan krana are wukuf bi Arafah ing dalem tanah Arafah. Fitasi Dzulhijjah ing dalem tanggal 9 wulan Dzulhijjah. Terus adus krana katene wukuf. Nggih, sunah ka adus mboten napa-napa. Walil mabiti lan krana are nginep bi Muzdalifah ing dalem Muzdalifah. Adus krana kate nginep di Muzdalifah, bermabit di Muzdalifah. Waliramil jimari lan krono balang piro-piro jumroh asala si kang telu. Adus krono kate balang jumroh. Jadi intinya kita itu sebetulnya kalau mau melakukan banyak pahala itu yang disediakan oleh Allah. Cuma kita mau apa enggak, itu masalahnya. Ya. Sebetulnya Allah menyuruh kita itu baik suruhannya itu tegas. Kalau tegas itu berarti wajib. Atau tidak secara tegas lebih utama, berarti sunnah. Itu
ada embel-embelnya, pahala itu ya, pahala sebenarnya. Kita saja yang tidak merespon sarasen dan lain sebagainya. Kita disuruh sholat, bukan hanya disuruh tok, kita diberi hadiah oleh Allah ya. Malah sholatnya itu fungsinya bukan hanya, ternyata sholat itu bukan mestinya bukan beban, kebutuhan bagi kita, karena sholat itu bisa menghapus dosa. Begitu kita sholat, ketika kita takbir, Allah meletakkan dosa kita di atas kepala dan pundak. Ketika kita rukuk dan sujud, maka berguguran dosa kita. Loh gitu. Tapi dosa sama Allah. Lek padha menungsone masih sembayang sampai bathuke benjut yo. Lek gak disepuro nang padha menungsone gak disepuro nang Gusti Allah. Jadi dosa ke Allah itu dimaafkannya itu tanpa maaf pun Allah bisa mengampuni lewat puasa, lewat sholat, lewat wudhu, lewat banyak itu lewatnya. Ada yang memang harus minta ampun, bertobat. Apa itu? Dosa musyrik, itu harus bertobat. Memang nggak bisa puasa menggugurkan dosa musyrik, nggak bisa. Harus memang bertobat itu. Nah kalau dosa yang lain kepada Allah bisa gugur dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan. Lah kita saja yang nggak sadar. Koyok ibadah itu beban, sebetulnya nggak beban, itu kebutuhan kita karena kita butuh menghapus dosa. Kata Nabi, sholat itu ibarat apa ya? Kita di depan rumah kita ada bengawan. Lah setiap hari kita mandi di situ 5 kali. Apakah masih ada kotoran? Jari Nabi. Nah gini para sahabat, ya nggak ada kalau kita setiap hari mandi. Loh sholat itu seperti sholat, yaitu sholat. Setiap hari kita menghapus dosa 5 kali. Loh, masih ada? Ya nggak ada. Subuh ke dohor. Setelah subuh, sebelum subuh tadi itu dihapus oleh subuh. Sarannya satu diterima loh ya, nggak diterima ya podo ae. Diterima. Ya subuhnya setelah sebelum subuh tadi dosa ke Allah ya sudah dihapus. Kemudian setelah subuh itu kita beraktivitas lagi sampai dohor. Loh ini dohor dihapus ini. Syaratnya tadi diterima ya. Ini dihapus. Loh begitu terusnya. Ya. Loh itu makanya itu kebutuhan, bukan beban sebetulnya begitu. Cuma kita disuruh sholat lamanya enggak sampai 10 menit ya. 10 menit sampai itu kalau lemahan ya. 5 menit itu beres sak sembarang itu. Itu untuk menghapus dosa, makanya nggak sulit. Tapi lek podo menungsone ya sulit, ya harus minta maaf. Okay? Sampun niki nggih. Pundi wae. Walil mabidi bi Musdalifata wali ramil jimari salasi fi ayam. Yang selanjutnya ini yaitu mandi karena untuk mabit di Musdalifah dan karena untuk membalang jumroh 3 Ula Wusto Aqobah pada waktu hari Tasyrik. 11, 12, 13 besar itu kita juga disunatkan mandi. Sampun